Aji matur nuwun sang pertamu wangsul malih siji dhewe lajeng kemawon monggo menika wonten Aji Rencang Kawula Kabul Dipa Kusuma. Anje. Karo penyanyi sing duwe cita-cita dadi bupati. Wah. Bupati apa buparti? Bupati, bupati. Sing arep dipilih awake dhewe sesuk tanggal 27 kuwi lho. Wow. Aja. Iki eneng Anisa Biduri Suara. Oh, iki calon bupati. Heeh. Kuwi dhewe cita-cita. Cita-citane. Lho cita-cita iki apik wae ya, bupati. Lah iya. Anis. Yo. Ini kamu mengucapkan selamat dulu buat teman teh. Nah, ya sebelumnya saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada pemanten berdua. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Ya ah. Nah, alhamdulillah. Wah, jan sing amini pirang-pirang. Semoga ya muga-muga wae ya jumbo. Karo sing mok dongake mergo kuwi ibarat iki banyu iki isih bening banget. Isih resik saka blumbang sing wah rung tau diobak-obak mentok, rung tau diobak-obak bebek ning mbuh nek wis nggo ndekem kebo, aku ora ngerti. Lah ngono. Ayo saiki diatur ke apa? Monggo. Monggo. Nen. Kocak kembar. Wah, kembar piye Mbak? Aku rono mau dede lho ngantian. Ayo diatur ke apa? Iya, Mbak. Ah, selinco, Pak. Selinco. Lho, Pak ngersake selinca. Selinco, Mas. Nen. Kok mlebu, Mas? Oh, nggih. Yo. Ayo. Apun boten ngalor kenging menapa kok wangsul ibon anane sinten lah sapa karo jenenge dhewe kula sinten Mbak. Lakukan Surabaya, kapan tino jemua pulau takut alat tindak pun di. Pengku pengalan apa jamur? Orang mungkin meripat kulamur. Enak menang orang jatuh. Emang aku ganteng, hati ada tanding. Sapa saya ngomong? Geh.
Alhamdulillah sampun medal sop menika dereng wah lengkap menawi ingkang setunggal menika dereng suan wonten ing resepan sami pramila semoga panjenenganipun Mbak Wiwit pinarak majeng semoga. Jenengan anget ta? Kula anget. Kula nyat anget kok jenengan kok ya anyep men. Nggih. Sajake mengkeret, Mas. Lah, mboten, mboten. Pripun kabare jenengan niku kok ya tambah suwe kok ya tambah ketok tuwa to, Mas? Ya lah wong saya suwe iki mesti saya tuwa. Iya, bener. Saya suwe rambuté putih. Kuwi ketok nek wis wayahe nyawa ki mulih. Nek wis kempot-kempot ngene iki ngati-ati sesuk iki ora urung perot to. Heeh, terus. Lah ya nyawa wi bakale ya copot. Wong aja kemayu-kemayu kusik. Aja kemayu-mayu. Eh. Lah kok muni apa niku kok kaya kelendungan ta ki, Mas? Eh, piye-piye? Ya jal, diunekke dhewe ngene sampean. Leh. Lho. Sing muni gak entot iki mau. Entotmu piyayi darso barang kok. Kowe iki kok entot. Lah apa kowe mau muni nek Mang oh, coba Mang Madhep mriki Mang. Ah Madhep Rono, Madhep Rono. Mriki Madhep mriki, Mas. Madhep Rono. Pripun? Bim bim. Jan beda suara. Mbok kene ngarep apa jemburi? Nek kene. Le. Ampun ngaten, Le. Monggo ngaturaken menapa, Le? Monggo. Napa? Ya Allah Gusti, rupane. Nggo duet kalih kula, Mas. Duet. Injih. Napa? Ala-ala. Cinta tak terpisahkan. Ya, ya, ya. Oke, ya, nyantayan. Dandang gula. Iki pamundut dandang gula. Cinta tak terpisahkan rumiyin. Oh, ngono. Monggo Kang Mas. Pindah jero. Dulane ati ati kan
sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Cinta tak terpisahkan ini spesial kanggo temanten enggal-enggal pikantuk
momongan. Jangan banyak-banyak pesen dari kru konco dhewe iki sing jenenge siji dhewe. Siji dhewe. Kuwi jangan banyak-banyak, cukup kalih dosa mawon. Napane? Putrane. Lho, kok kalih dosa? Kalih dosamu kalih ampun kantos rasa ngono lho. Lah nggih kalih dosa. Nggih, monggo. Silakan kembali ke alamnya. Saking ingkang kagungan dalem nyuwun gending caping gunung bawanipun dipun jenglengaken. Lah menika cocok, menika ngersakaken ingkang kelas berat. Nggih. Menika kala wonten ingkang kelas berat, kelas menengah, ringan, kelas ringan wonten kelas nyamuk, niku kelas kelas bebek. Monggo menika ingkang kelas berat. Monggo Budhe. Ya Allah, kok yang ini kok ya dicelok Budhe iki. Aku ki mbasake anakku. Ya ampun, aku karo kowe iki lak ya tuaku ya Thomas. Apa iya? Nggih, menika pamundhut saking ingkang hamengku gati nggih, Pak. Ugi lagu menika camping gunung iki lho, Mas. Pripun? Iki kremenane panjenenganipun Bapak Supriya. Supriya. Jan lali. Pak Pri. Matur nuwun, Pak. Iki mantane wedok iki aku. Wong ngono. Ning aja lali. Aja lali apane? Nenang ngono. Cendang gula. Dadang gula to. Hooh, nanang ngono. Iki camping gunung karo kowe no. Wah. Nyambut gawe bareng kok ya, sambil ririt. Gumun kok kowe iki saya kuru ngono iki kepiye lho Mas? Aku ki ya sire ki ya wah piye ngene lho kowe kuwi. Karo aku ki kepiye? Mrihatin ki. Mrihatin ki aku. Ben kowe ki ya saya susut ngono malah saya wah. Iki tong sampah apa bokong? Ya Allah masa kaya ngene ya tong sampah. Jan. Aku ki nyawang kowe wis garek balung, garek kulit kaya ngono kok ya jek awet urip lho. Kowe ki ngrapatiku to. Kowe kok terus kaya ngono ki lho. Monggo. Sampun keras dereng, Pak. Ditakokke sih. Onjeh monggo. Sampun kraos dereng. Sampun. Sampun, Bu. Ndekno pisan ya langsung wis krasa. Krasa wong kowe gedhi kok. Coba kok semene-mene iki ya. Monggo Budhe. Iya, nama maca. Mung karo jenar kuning. Aku ki gumun lho. Piye? Gumun tenan. Ikimu iki kok iso nggone neka-neka kuwi lho. Kuwi tukune nang endi? Ikimu apa to? Ikimu ki lho. Kowe kira arep ngomongke cangkemmu ngono ra wani to. Cangkemmu kuwi lho. Iso suara mau. Kukur. Manuk. Terus iki mau suara bayi. Suara kirik barang yo nganti iso. Iki sing jenenge kabul bangsawane yo iki. Bangsawan ki apa? Bangsane kewan. Bangsane kewan. Rumangsamu apa? Dadi awake dhewe iki cocok. Cocok. Cocok yang melu AVI. AVI. AVI itu tuh AVI Jakarta. Ya apa? Akademi Fauna Indonesia. Oh. Aku ikan paus. Aku cumi-cumi. Cumi-cumi. Kowe greh petrek. Aku seneng lho gawe greh petrek. Kuwi ya, kenapa sajen? Orang kowe ngono sajen. Lha apa? Nek nglangi aku nemplek nang nggone ikan paus. Oh ngono. Nemplek ngono wis rasah nglangi. Nemplek neng aku. Kau dari ini. Enggak tak kenal. Ayo yuk, enggak ya. Takut jangi. Asmane pun sinten Pak? Pak Belas. Pak Harto. Pak Belas Pak Harto. Pak Harto. Ya ini.
piyayine anu ya nyenengke. Nggih. Asmane Pak Harto. Nggih. Tak kudange Pak Harto. Kados pundi, Pak? Raosipun pun kutang Mbak Endang. Pun seger. Pun seger. Pun seger. Nembe ngoten awan pun seger, Pak. Oh, pun seger semarem. Agek dinyanyekke wis marem. Coba kan ngeterke mulih ngono wae tambah. Oh megah, Pak. Wis melang nek aku njok gendong. Lah iya, kowe kok ya megah. Gendong. Rai. Woi Pak Paus sih. Nanti perlenggah menika Mbak Endah Laras menika wonten Solo, sekitarnya menika wonten julukanipun Mbak Endah Laras si leher beton menika. Masa ya kaya ngono lho. Padha parana. Jan kaya Magdison tenan. Apa? Magdison. Mike Tyson kok Magdison. Magdison ira. Anan kono cara kono nek nokine Magdison. Lah ngene dikuyup ana aku. Nek nggon aku Remason. Oh Remason. Ora konterpen. Emoh. Moga. Pacitan. Sarami. Mantene yo pengen. Dan kayak ini wes meru iki. Ketok ro kowe. Ayo. Wah, Jan. Iki aku kaya... yo gelem nek mau tekan jero iki gelem anggere yo digendong. Wah. Iki kaya kethek karo beruk. Ya Allah. Lah cilik karo gedhe. Aku ki dudu beruk ya, ya Allah. Lho kandhane iki ajaib tenan iki ne iso nggo apa-apa. Mangga. Ayo. Wah, munggah ngorak langsung mak kok kok. Aku ya digandeng, paling orang aku ya digandeng. Apa tak ganjel? Apa nih diganjel? Orak ben munggah gitu tak ongkek nalar masuk. Ya Allah. Eh disurung? Sing curung gak ngendi? Iki ada angin tok yang ini. Disurung ya kan kene. Lagi tu ada angin kok gembos. Ayo disurung. Eh lah. Kau kira nyurung mana jorok? Kau cari perangan cari kan lo. Nyurung karo jorok iki bedane apa? Beda, alon-alon nyurung iki alon-alon nggo perasaan ngono lho, Mas. Eh, jenengku iki kabel udu. Yo. Ya Allah. Wis asih jorok nek iki. Wong edian tenan iki. Ora bali grepek. Nek kecelung. Jan. Esok kok bayaranku PN. Bayaranku PN dino iki tenan iki engko. Gara-gara ngemangi aku munggah. Apa? Tenan. Ya sing kok nek aja kekek aku tok. Iki engko didom-dom karo fakir miskin. Heeh. Ya. Lah iya. Contone iki lho sing nang dhuwur kuwi Pak fakir miskin kabeh kuwi. Lah dino iki aku wis lunas sih. Oke. Ana gumunok Mas. Dong gumun nyawang kowe kuwi lho. Iki jane kirang. Upama didol ngono arep dituku lho kowe karep cilik-cilik kuwi. Lho aku ndipen wis tau dituku lho. Dituku apa? Ku nombo yo lali iki ana cah nangis ngono kuwi tak tulung. Cah nangis so. Aku muni. Cah cilike meneng. Bocah cilike meneng ndoblong ngeske aku ngene. Oh
nganti ngono kuwi. Terus dhek nangis meneh. Nangis meneh. Aku muni meneh. Muni meneh. Meneng. Meneng ping telu langsung nyeluk mbokne. Mbok e kula mboten tumbaske mobil-mobilan, kula mang tumbaske cangkeme niku. Dadi kowe arep dituku tenan. Iki arep dituku iki. Cotrono kowe rasane nyambut gawe ning nganti dituku tenan. Panas udan, udan panas. Ah, anakku wis gedhe tenan. Iki mau wis makem urung. Oh ya, entar nak dhewe. Oh, wis makem. Heeh, mau wis bobo urung. Tak kolam nek dhe. Ya saru nek ngono kuwi ya engko nek ning mburi no. Kolam nek teledos ya. Apa kuwi? Kula nek kalih kendel wedhus ngoten lho, Bu. Oh, alah. Oh, alah. Wah, ya awak krepetrek. Oh, paus. Aling-aling caping gunung. Ratian awadah. Apa dek, arep mundhut iki? Sarawi lanang inumane banyu
Menika kalau wau wonten panyuwun saking Pak Supri, tumang panjenengan mangke kapureh tindak nglebet. Badhe pun paringi. Sakara bisa tidok ke ora iki. Pengen medun apa ora? Lah ya iki aku dikanti no nek glundung gek kepiye lho. Lah nek kowe linjo ngono tak rok jigol ya semono e. Lah ya iki engko nek tiba. Nek cilik nek tiba mung mateleni. Nek aku lak ya. Anjir, alhamdulillah menika pamundhut caping gunung saking Pak sinten kula sampun katuraken. Pak Harto. Nggih, Pak Harto menika wonten pamundhut malih. Menika saking tuan rumah menika ngrasakaken nggih mengapa Mas? Oh nggih menika ingkang nyekar Mbak Ayu Ika Fitriani nggih. Menika sak menika napa mangke Mas? Oh mang sak menika. Oh nggih menika gandengan pamundhut saking Kang Hamegukati menika ngrasakaken Mbak Ika Fitriani. Pareng lho sumangga Mbak Ika Fitriani lenggah wonten pundi sumangga. Ugi kepareng pinarak majeng monggo. Siapa dia? Kita siapa dia? Baik ya. Pakai mic-nya Mbak. Nah, nama komplit? Ika Fitriana Ningsih. Kelas berapa? 6. Cita-cita? Menyanyi. Menyanyi. Kalau cita-cita mau jadi penyanyi enggak usah sekolah. Belajar saja langsung Mbak Endah, Mbak Wiwit atau Mbak Fatma atau Mbak Sose, Mbak sinten? Niku, nggih. Ora urung sok nek kowe sekolah medhot ora urung kok. Nggih. Nggih. Nggih, malah seneng ora. Engkon pengin sekolah kok nggih. Nggih, niki nyanyi kena dienggo golek SPP dhewe ya, Dik ya. Nggih, monggo ngaturke napa? Mengapa? Lah ngopo? Ditekoki kok. Ngopo, Dik? Hah? Oh, mengapa? Monggo Mas, mek apa? Mengapa aku memudanya?
Oke, terima kasih pada adik Ika Fitriani. Aji, kang sampun ngaturaken lagu Mengapa. Matur nuwun, Aji. Aji, mugi-mugi bincang saged dados penyanyi kados Mbak Indah Laras. Wah, Aji, kaya anak Emma Ratus lagi. Aji, Aji mereka karena sangat pamundut saged bertamu. Salam jumpa. Oke, Aji, sagem CJDW. Mau minta lagu satu, Kawin Dalam Rencana. Dua, Abi Proyo. Juga selamat menempuh hidup baru dari CJDW FM. Oke. Selanjutnya, salam kenal CJDW. Kiku kiku. Aje minta lagu Ojo Kondok Sopo Sopo. Aje Susu Murni Selenco. Lagu ini buat pengantin berdua, semoga jadi keluarga sakinah mawadah warohmah. Aje amin. Dan konco-konco penanti jodoh. Aje dari saya kurang ya, Karang Taruna. Bulu Wetan buat CJDW tetap jaya di udara dan makin laris saja. Kiku kiku. Aji bonus minta ingkang kagungan dalem saking Sinoman. Selanjutnya minta lagu Kopi Lambada Aku Cari Jalan Terbaik. Aji bonusnya minta tuan rumah. Oke, buat pengantar berdua selamat menempuh hidup baru. Sajengipun nyuwun lagu Ayun-ayun Gobyok. Sajengipun Bengawan Sore. Aji saking poro among tamu. Terima kasih. Jadi karena lagu-lagu yang diminta kebanyakan lagu-lagu dari Cak Diken dan juga CJDW. Kebetulan kali ini Cak Diken jagong wonten mriki. Dan pengampunan menawi boten kulo aje kita tampilkan, wah kurang sip. Aje monggo kita sambut saja kedatangan Cak Diken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala quwata illa billah. Wa ankihul ayyama minkum wasolihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayyubihimum lahum min fadli wallahu wasiun alim. Bapak Ibu nyuwun pangapunten ing siang menika kula rada macak preman. Amarga tugas kula dinten menika sopir. Timo ngeterke bojo kula tanggapan. Bayaran kula dina niki nggih mung 50.000. Apapun karena nggih pun srawung kalih sedulur sedaya wong go dicaluki nyanyi wae kok angel nyanyi pira ta swara nggih. Mboten napa-napa. Benjing bisa dimanfaatkan lagi kalau ada tanggapan tembriki sing diundang bojo kula mawon. Ku mesti lanangane lek melu. Dingiras pantes rada ngirit. Mas Suyanto, Mbak Eryani Puji Lestari, selamat menempuh hidup baru, selamat menjadi suami yang baik dan istri yang baik. Pisani kiai Mas Suyanto anggenmu dadi manten. Aja nurun liyane. Kaya to Cak Diken. Ya lagune Kawin Dalam Rencana. Ya kene. No wiwit rene. Pundi Mas Supri pundi? Piye ora tau nanggapi piye? Apa wis melarat? Tak tekoni dulur lanang sitoke. Ayo lah iya. Wis. Lah iya kuwi wis. Ah. Saiki tak langsing. Ya. Yes. Tetep lek sugih tetep kuwi Mas Ning bagus tetep aku. Pripun? Nggih, yo putusik karo manten. Nggih. Ah.
Iki foto mantene didampingi Sentiaki karo Buri Serowo. Sampun. Selamat, selamat. Monggo cah kawin dalam rencana. Pengendange ning Inggris urung teko Mas Arif. Teng Inggris nggih Mas Leres pengendang, satu bulan nggih. Pengendang dadakan wong ki barang ning Keprabon kono diusul jak mrene. Rapop. Tamu undangan ki ya macam-macam. Enek sing kelompok anteng, enek sing kelompok gayeng. Contone pundi, Mas? Antenge kono lho. Oh, nggih. Ora kakean ngomong meneng tok, kene iki puanganan tok. Oh, nggih. Oh, wadene iki ket wae nyuwun. Nggih. Mangke diteruske minggat to, ngono ta, Mas? Seri minggat. Rada rene nok. Okay. Aku seneng anggar bocah kakean obong ini seneng banget. Ya, rapopong kabeh iki sedulur. Piye bojoku Sir Pak Bayan? Sugeng siang Pak Bayan, salaman rumiyin. Pripun Pak Bayan? Hai Mbak, saya. Jenengan turene ngesir kula wau? Nggih, ngeterke. Nggih, Mas. Nenek bojone barang rasungkan. Digawok nih, senjengan sirkulo nggih. Mbak ya rada sungkan sithik, rada isin isin olah mboten mbak. Najan atine sir ora ngono kuwi. Piye? Oh, pripun-pripun mbak. Oh nggih. Alah nggih. Ditanjakke mumpung ora mbayar. Kok ngresula wae to Mas. Sing penting nilai silaturahmi. Nggih leres, ngendikane mau. Nilai silaturahmi lebih penting daripada uang. Lah iya, mati okay. Duit ra digowo ae. Iya, Mas. Lah iya, ning ya eling ana no. Piye? Wong kokono kene ya nganggo bensin barang dicet. Ya Allah ngaturke niku ya hitung-hitungan to, Mas. Aku kur hitungan karo kowe. Sing di omah iki wis lunas, wis gedhek wingi. Nggih. Lah iya, aku iki wis momo aku ra mbokke duit nyupir ya ora masalah. Sing penting kok omah gawe adik. Alah. Lagu ini apa? Lagu ini pun menapa? Sido Rondo nggih, sing anyar Susu Murni. Susu Murni ya, setuju. Ya. Susu Murni. Ya. Susu Murni. Lah iya, iki artine lagu iki tidak menunjuk pada kamu. Oh, ngaten. Heeh, mergo susumu wis ora murni. Kaya jenengan kebangetan kaya ngono to, Mas? Lah ya anak pengantek bengok-bengok. Piye? Mamah mambu bako. Alah. Ayo, cah, dolanan susu. Susu Murni. Yeah. Setitik neng nyatane gede tenan kasiate. Aku ki ngandake susu sapi. Kasihan gede kuwi susune sing kondang ing boyo lali. Kono
sapa wis ngrasake mesti takon tunggaling yen wis ado atah jamin mesti kangeni. Kuto Boyolali tersenyum. Susu sapi tak kada ora susumu. Kamu nganggur sugih seduluri seneng no. Ujute pancen cilik, isine pancen setitik, ning nyatane gedhe tenan kasiate. Apa dadak nesu barang? Kowe iki salah ing pinaham. Lah iki rungono tegese iki ngene. Sing cilik kuwi kotane, sing sithik penduduke, kasihan gedhe kuwi susune, sing kondange Boyolali. Kau wis ngrasake mesti takon tunggali yen wis adoh tak tanggung mesti kangene. Susune pancen murni mesti julukane saka kutha Boyolali tersenyum. Saka kutha Boyolali tersenyum. Soko kuda Boyolali tersenyum min susu ah. Pertamu wangsul malih nuhoni pamundut salajengipun menika saking para hamong tamu aja gandengan para kadang muda menika dereng waratin anggenipun sami ngaturaken dedaharan utawi pasugatan aja monggo menika wonten Mbak Indah Laras wonten Maratus Solikah aja ayun-ayun kalian Adik Anis aja.
Janti sarap jajal apa dek? Teater ya Sino. Sino, janjas. Oh.
rujak nanas pantas dan wadai gelas.